Anu Mas, jenenge kuwi sing izin Mas. Lagi perkenalan karo suasanane. Sekiranya cocok yo masuk. Ora cocok. Ora cocok yo mental kok. Nek cara sinden ngono kae nek ora cocok berarti ra menyang. Ya ora kok sinden bareng. Heeh. Cara-cara nek karo Pak Teguh Wintolo barang ngono kae. Oh, Pak Teguh Wintolo itu seratenane akeh Mas. Oh, akeh. Kuwi nek ra mbak Hika ora jane. Pokoke senenge sing ringi-ringi ngene kae. Ah iya. Nang ndi to? Sekarang iku ndi? Oh, ala wis ketok. Iki ora dimainke kok. Hatilanmu kapan, Mbak? Oh, kok tak apel iki. Boten napa-napa kali bisa ngari BPKB. Ora kok kurang atus, sak lagu rong atus ta? Iwak, Mbak. Oh, ngono ya. Ora ditembusi kok. Oh, ganti paling saya. Ganti suasana. Monggo, Ya. ini napa niki? Ku manut buri wae. Iwak, ingkung. Ayo adik-adik aku. Oke. Ingkung. Ya, karena kita di sini sepuh.